saiki ngaturi maju Gagak Putih. Iya. Gagak Putih sapa? Ayo Tin, ora watu wetangane malah. Ya. Oh. Ya. Putra Pandhawa Tata kate wis rong. Kene gereng. Leng gereng iki piye? Heh. Leng gereng piye? Raiso. Raiso ora sang gereng kowe. Ora sang gereng meneng wae. Kon meneng wae kan ngopo? Ha iya kon nyembang kok kon ngopo? Kok kon meneng wae? Kowe iki nek omongan rame nakke pikir. Dene kaya ngono kok ya akeh lho penggemare nek omongan aku iki marai sengit ya. Iya. Sinden kon maju wangune ya dalem, Pak. Dalem Pak dalang. Nah, telek. Lah piye to lho? Kebacut mangkel kok dalem Pak dalang, dalem Pak dalang. Medun glek wonten dawuh pripun Pak dalang ngersakke napa, nembang menapa ngono penak kok. Wonten dawuh Pak Seno. Wis ora. Lah pripun kula lenggah malih? Ora, ya iki ana pamundutan kok lenggah malih, lenggah malih. Kok ngono engkon tenguk seneng ora jamak-jamak. Lah piye to dalange iki ya ngewuhke apa? Dinglekmu nganti panis. Ya. Oh anake akeh sere. Sapa? Dingleke panis anake akeh. Omong sapa ayo. Anake sepertinya lagi siji kok. Sing ngomong bapak-bapak kae kok. Ayo. Mbok yo kek cekacek. Ah ning bojone wis wegah iki ayo arep piye. Heeh, oh, wegah iki piye ya? Hai. Bojone Aung tau sik bojone tau tak jak omong lho kok ora gek diadine sik nilam kuwi ya. Ampun, Pak. Ngono doae bojo kula nek turu niku kaya blumbang ngono lho rasane. Kok kaya blumbang maksude? Sak amben kok kanggo kabeh. Jarine kowe iki nek nglekar ngono kuwi dising milirana dising blender. Eh, apa nih sing milih? Blender. Ayo apa sing blender? Kamerawan ra entuk guyu kowe. Sapa nyuting-nyuting kok melu guyu barang. Mula gambare obah kok malah hehehe. Citraksi ta? Kayak kayak piyai dringo lho. Pundi niku ta? Piyai dringo. Mas Dodo apa? Heeh, asline dringo mangunan yo to. Eh? Jati Mulya, mbiyen kuwi gaweane seneng nonton, gawe go kamera terus pinter nyuting terus diangkat dadi kru streaming Dalang Sena. Yo. Ora pinter nyuting. Ini pinter apa? Pinter nginjen. Asline sing dinceng kowe kok tinanggre. Anggere kowe ngadeg rek wis. Ya. Ha apa piye? Mas Dada, kowe seneng aku apa, Mas? Modar kowe. Heh? Oh, apa? Wah, mbelek iki. Dunake ra masuk. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jawil karo aku kok meni ra masuk tak. Ayo. Wah, gandeng HP. Lah aku mlaku bareng sikile dipas-pasi ngene iki lho. Ayo wis ben apa-apa karep. Kok saiki muni ra masuk lambene iki. Ning ijik enom lho kowe iki. Iki ya aja dijak omong suwe-suwe. Lah napa? Kae nek jak omong suwe-suwe nek jak omong sithik ngono. Piye do kabare? Sae, Pak. Kowe mau saka ngendi? Saking omah, Pak. Ngono nek tok jak omong terus anu kowe kok numpak apa, Dok? Lah lah kula. Citraksi, mulo tak jenenge citraksi. Bagus-bagus kok gagap. Nah. Lah mau nang angkringan mulane kok mau tak ndek ning endi Surabaya kae jagongan raku ning arep. Kowe engko dawuh saka samping mau saka ngarep to. Kulo saka samping, Pak. Nyambut gawe apa? So. Aku muni syuting nggih niku, Pak. Kene gagap dek nang gaya. Ra masuk gundulmu kuwi. Apa ora we? Aku kok wani ro tatin. Tatine wong tuane we minggat kok. Kok disuwarani karo anake. Ya. Ayo, Tin. Ki ana sing nyuwun saka Mas Sugiono Polda Metro. Oh, nggih. Sing kae rambuté kaya musang kae lho. Biasane cok nyawer lho. Hmm?
biasanya sok nyawa ini pasora. Oh pasora ini ngatur ke susui banget ora merisani susui banget ora merisani streaming juga kepanggi male Pak Dalang. Ya lingkarannya aku Pak Senuk. Wow Pak Senuk. Apa? Senuk. Senuk ya apa? Sinonugroho Senuk disingkat syukur pegaran dateng tirong kulo nyelimak sangke ini aslinya piyai ndringo ini nyambut gawe nih tantil dasmu lho gak apa tau ngerasani apa kaya karena jenengnya siapa? Senuk. Senuk pak. Saya apa? Wes rasa cerewet. Saya ini piyai trilong ini nyambut gawe nih Polda Metro Jaya. Ya, Mas Sugiono kayak yang gerak di sini Jakarta lah mesti nyenuk neng pinggir sidan rambutnya disemir neng yo nyawut gaya tadi polisi tadi. Ya. Iki saya ngurus bayaranku neng Depok ini sebenarnya ya udah clear. Ya. Wes nganti gimana Pak? Saya harus menggunakan cara apa? Pun Pak, kalau pun ikhlas buat nopo-nopo, ijole luwe oke. Ya. Yo, nyatane yo, del ada rezeki wes. Ya. Del ndi? Maksudnya tanggapan yang aku kuwi oke. Wong sesuk aku nek mayang ki ya kowe tak jak kok cerewet ngono. Lah ya urung dikeki kabar le del mau ki ora ono kabare. Akhir bulan ki jadwal metu, akhir bulan jadwal metu. Le metu nek pendak akhir. Saking senenge wi ana sing mau bengi ngejope tanggal 17 Januari 2021 mudhar ora ayo. Warung tanggalane wereng duwe ya. Lah iya 20 irung ditandangi kok 2021. Mbok gawe, Pak. Ini ya tetep tak tampani wong aku ki. Soale didepi DP ki aku semrepet mripat. Sesuk mawon. Lah niki DP-ne kuwi lho. Oke, aku langsung tak jupuk. Mata duiten ya? Matamu. Lah ora duit langsung seneng ngono. Ah nek di DP apa ora gelem? Ya ora apa-apa, Mak. Heeh, ya tinggo. Kayak pol-pole lali. Le muni kanca-kanca iki sambatan ngono padahal wis dijaluk sik. Cok, iki nang ngene kancane kancaku. Ayo saking dene do dapusi ya gelem kok mbok ya genahke sok. So nek aku muni iki ngene kancaku ngono kuwi nemoni sing ndomah niki panjenengan rencangi Pak Darang ngono ya gawe salah siji iya ayo kayak dibawani lali janjine. Oh lali janjine Mas Sugiono Polda Metro Jaya. Oh nggih bawani nggih rasa manut suarane penonton. Aku arep muni kok ndak dalange nesu aja lagi nganu lagi berangkrem ngeremi cengelmu berangkrem akeh gureme gatelen iki kowe masih weruh lek kukur-kukur iki sampe ya mbok pira-pira nek juragane gatel iki dikukurke ya wegah lek ngukur pas kono e ha kon ngendi kene tenan kowe kurang ajar nek tok pitik dasku. Tak buka ketek ini, ono. Sitora. Dino minggu ya. Dino minggu, kang tak anti. Sesuk nek prai anake jak ning pinus pengger kuwi. Ya, maru Mbak Tatin kuwi ya. Heeh, lho Mas Sugiono. Lho. Ah, sing nyawer iki. Engko sikik to tak wacane sik kok. Den Bagus Sinanugraha dalem sanget matur nuwun sanget matur nuwun wis meng ngono kuwi. Lah kok meng matur nuwun adoh kono adoh kene. Ayo ora apa-apa kok ya sesuk nek Adi Ndono iki bakal dijamu kok. Jamu piye? Kek cekoki. Lah ya ta nek jamu iki cekoki ya. Radian madange dicekoki. Aku sok mesake lho ndak urusah cilik dicekoki kajane kok. Kaya penyiksaan ya nak. Ya ya ning ben gelem aku. Nek jenengan kok mah gelem dicekoki. Ah sing cekoki kowe pas kae. Aku ya manut wae. Cekoki ya Pak. Ya.
Alah duntir aku wis mengo dhewe. Iya. Bar tok cekok kae mutah iki. Lah napa? Aku mung nganggo kacu barang tak iling-iling aku kathok to kulit nyekok. Lah kacune reget kabeh anane kathok e. Rasane kok langur-langur. Ayo cocok orang guyu. Pengen apa? Pengen dicekoki kowe. Cekoki sing karo dikumbah pisan. Eta. Aku sengit enak ana wong lanang lamis iki sengit aku. Ya ora. Jotakan dosa kowe. Iki penggemarmu lho. Oh, enggak masuk lho. Masuk. Aku ora ngerti nek nang bis kae nek perjalanan ado iki gayane maju. Eta nek nggon sopir bali mundur nggo HP kowe turuke di klik. Bali mundur. Terus dikek di medun ngopi ae duduk aku. Bapak, fotone Tatin. Tatin kok lopes iki aku. Beda ya lanang karo wedok. Mbok kok kaya ndase Lopez lho. Kok nggon foto kok kaya sirahe Lopez. Kenah Lopez we gundul kok iso. Lah iya. Lah aku yo mrene lho, Tatin kok gundul to iki ngono. Lah dodo iki kok. Lopez kok kembar siam ya. Lho. Lopes kembar apa? Wis gak nuwara. Pes. Ayo Mas geter ketindingane ayo tekan ngendi? Cepet. Ngapa? Iki Pak Giono ya meksa kedudul atine. Kenapa? Den nyuwun rekening Mbak Tatin apa panjenengan nuwun sewu. Iki ngisor dhewe. Nek ora tak kei wis ben. Mbak dikei kok tak perseni wis. Apa? Tak nei. Gah. Lah, kowe wingi dhet 100 takon ngedomroi ini mah mbok mung tok kei selawe kok. Lintah darat banget. Ya engko nek aku ditransfer 500 jenengan ceket. Eh ora ngarani rego. Lah ngapa? Ya Jakarta kok 500. Lah. Iki nonton lho, Jeng. Anggere nonton biajiket. Cepel menglali janji ini. Anane pijer iki kok ana pamundutan saka pepundenku iki sing ngomong aku dek iki mbiyen lek Wandi kuwi. Pripun Mbah Wandi? Bari ki engko kon lagu iki kon fragmen suminten karo Den Mas Broto lek Wandi jaluk pondo iki monggo. Aja piye nek aja iku ora ngabek tiru wong tuwa. Kualat to. Halo. Ibune karo bapakne muni framen framen nggih aku. Ya. Ya Wanda ya Wanda ngono ya. Ayo tadi ki terus ki yo. Ukuran sendok, ukuran sendok. Ngandaran dan angan dekat
bahan baik, main gelis. Iya. Aku ya celah kepingin delok wondo. Eh, nek delok iki yang bayar. Oh beres. Padake cah tipis. Ayo. Nyawer kowe karo wondo iki lho. Iya, tak gawa kita. Apa main duduh ya tas tok. Tok ki. Tabungan. Karo buku kok. KTP. Obat kuat. Wah, gini wis ra iso. Dem iki obat puyer kok kuat mau. Ya pusing ngono. Lah kene nganggo obat. Ana. Ayo. Aku wis ora percaya. Banter banget ya ini. Banternan. Aku ngerim. Iya. Ayo persiapan. Mondo wis keringeten dilap-lap terus. Iki aku mung sak derma nampa dawuhe Lek Wandi. Lek Wandi iki mbiyen melu momong aku, melu nggendong aku, sok tak ompoli barang. Mula nek dheke dawuh kok panjenengane dawuh kok aku ra ngestokke iki engko ndak gelo. Iya. Kowe minangka anak ya nyeneng-nyenengno karo wong tuamu. Ya. Nek kowe urip kok ora iso nyenengke wong tuamu kuwi muspro tanpa guna. Ya. Ora usah nglinting sik. Ya. Pak Wanda. Obate Pak Seno padha mbisik. Wis aja. Tak tutup iso dijukuk tenan kok. Malah wondo terus padu. Lah kok padu? Ah masih bojone. Kok dadi kaya ngene, Pak? Yo, duduk, duduk. Duduk. Suminten karo Den Broto. Kowe gandrung Den Broto. Oh, Pak bola. Sing gandrung iki wae tak delok apa lae. Kowe wae. Aku delok rupane wis geli aku e. Orang
karo eh tak omong itu iki ketoprak kentekan pemain kok anane Den Broto cadok ya wis iki. Nah ra kacamata ki kok nyawang Ramat ya. Wah betul betul sip ya ayo Den Mas. Kanggo kacamata yang mau ndak bagus sih ora apa ora sida-sida kok wis arep menang sih kek. Yo Den Mas. Den Mas Brata. Iya kok malah mikir di dalam kayak gini. Ulung-ulung aja di benak kayak. Eh, mangko tak benak kayak, mangko. Orang benak kayak dewe lo. Gue nak benak kayak soal neriti. Ayo, serius sih kita. Nah, aku ibratonnya orang serius ya. Serius sih bang, demi bapak. Ayo. Brata brat. Demi adimu. Halo. Rupane tuwa kowe lho bapak. Den Mas Brata. Sopo iki? Den Mas kesupen kalian kula napa pripun to Den Mas? Sik sabar sabar. Aku lagi iki kepethuk arku kok terus kepethuk. Ngetek. Aku ora ngetek. Jenengan kesupen kalian kula napa pripun mbok kene ndelok nang padangan dimatke rupane sapa aku sapa ayo. Ngerti aku pisan copot kene mundak kurang ajar kene ora cetho emang nek aku iki mat banget e seneng pancen aku iki mat banget. Den Mas sing mat jenengan weruh napa weruh napa warna-warna. Aku mah ger cilik. Pas angguyu. Panjenengan serius. Nek pun wonten mriki mboten sah kemutan senten ngomah. Muni yo ora ning bayangane iki cetha. Lah, muni ora jenengan sampun kemutan kalian kula nemen apa dereng to Den Mas? Ya cepet-cepet aku kelingan. Nek cepet-cepet kula sinten? Kowe anake Warok Gunaseca. Nggih. Kowe suminten. Lah nggih, kula suminten Den Mas. Ayo bener, tak bener to. Lah nggih. Terus karepmu kok kowe metuke karo aku? Lah kula niku tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Iki mbok tangan iki rene-rene. Kaya malah arep ngerong. Ya kaya Den Mas Broto kok dadi badak bercula satu arep geli. Geli piye? Den Mas. Kae lho suminten di kok malah. Iya ya piye suminten? Pripun panjenengan seneng kalih kula mboten? Ngene ya suminten. Gandeng aku iki wis dijodhokke karo Cempluk ya njuk ngapura sadurunge aku ora iso nampa katresnanku. Kula ngerti nek panjenengan dijodhokke, ning tak nggih, mbok wong ki carane madang ki mbok nganggo lawuh liyane ngono lho. Nek mendina lawuh tempe apa ya doyan, nek ya kala-kala lawuh iwak pupu ngono lho. Iya. Nek karepe niku kudu mengkono, karepku. Lah nggih mbok dikarepke, wong ya menggari mangan lho. Iki wis nang ngarepe lho. Pak niki ana greh niku nek tak maem oleh ra Pak. Ento. Ento nek wae ya cerdas kowe. Wis. Lu tenang men awal-awal. Ya kena nggo gil-gil. Aku melu. Panjenengan mbok rasa nganggu kono nek jin niat arep mangan mbok gek dipangan rasa dadak taren kono-kono. Gelem. Lah ya saking geleme lho. Wong ya aku iki terus nang arep panjenengan kok ya piye to? Dong ora e. Adep rene. Adep iki rene. Iki. Nek bolak bali ngene. Sikile iki lurus ana begagah-begagah ngene lho. Wis. Ki adem-ademan ngene iki. Terus? Terus tangane mendini ya kena, aku tak ndene ngono kuwi lho. Hei. Ora apa-apa santai wae. Sing jeneng
adegan yang panggung ki ora gagas ngomah, ora ketangku tekan ngomah keprok ember. Pak, Pak tadi trauma lho, Pak. Tak trauma piye? Tau gedhog banyu barang lho, Pak. Nek karo aku ora tak grujuk wis. Nah. Grujuk nek karo aku tak kei mik. Aneh. Mik apa? Digaweke maksudnya ya. Nggih, digaweke mik. Jenengan pengennya mimik napa? Kok langsung susu lho. Ngomong kok ya. Nek keremanan keremananku kuwi mimik soda. Oh, soda. Lah aku lagi gak ada soda. Napa bir? Oh, wow. Mabuk-mabuk. Santene. Nek, hah? Bir kok. Oh. Bir utuh bir. Kupinge budek. Iya kleru. Iya kleru. Wong sak rantene kok kudune iki bir utuh gir ngono kok. Lah iya. Kowe muni bir kok. Apa? Ya kleru, padha-padha kleru. Ora apa-apa ya kleru, ora apa-apa ya engko dibenake, ha? Iya, engko tak benake. Pripun panjenengan kersa kalian kula? Njaluk ngapura aku ora iso nampa marang kabeh. Lah sebabe napa? Sebabe napa? Mbok ora maju mundur-mundur kene lho nang sing padang ben ketok. Ngene, minten. Aku tak kandha marang sliramu. Sejatine aku ki mau diutus karo Kanjeng Rama. Orang sing gagas bojomu sing jajan bakso. Pak, masyarakat kene iki do ngerti ya. Ora sawet di apa ngono sing nyuwara bojomu jajan bakso terus aku diutus Kanjeng Rama. Aku diutus Kanjeng Rama saka Kadipaten Katerongan. Bapak Mas, mbok madhep rene lho, wong aku nang kene kok ya madhep rene terus. Jalaran ngene minten. Nek ora kawengku saka kawicaksanane Mas Dalang, oh kowe wis medhes tak. Heh. Tak hih piye? Gandeng tanganmu tak jak mlayu ning dilem aja takon dosa. Dilem ki apa? Ora ngerti dilem ki warung. Aku ya urung e. Dilem ki alas kidul ngono, Mas. Oh. Nek nang alas, aku senengan nang alas sepi to. Kok wong loro, wong anane me wong loro aku karo panjenengan to, kok asik-asik ngono. Aku ya seneng asine. Lah ya, nek pancene panjenengan seneng mbok ge ayo lho, ngono lho. Ngene ya, minten tetep ora iso nampa marang katresnanmu. Yakin ora gelem? Ya, piye ya? Nek panjenengan ora gelem aku tak ngepek adimu wae. Sik. Iki iso kasus nih. Lah ngopo? Wis rasane tak critake, rasane tak critake. Wis ora iso nampa. Ki engko waroke teko, guna seco teko iki engko. Iya. Sopo? Wasito. Ya. Warok kok alus. Ya. Yeah. Ora minten aku ora iso nampa marang katresnanmu jalaran. Aku karo Kanjeng Rama Surya Ngalim wis dijodhokke karo Cempluk putrane Warok Suranggala. Nggih, kula ngertos. Ning napa panjenengan menika mboten mesakaken kalian kula to, Den Mas? Ora tembung aku mesake marang sliramu, ora. Gandeng iki wis dadi perintahe Kanjeng Rama, aku ra iso nolak marang. Wong Kanjeng Rama mboten wonten mriki lah nek jenengan iku rak nggih. Nek umpamane awak dhewe ngene-ngene rak ra ana sing weruh ngono lho. Mbok sedilit-sedilit wae aku trimo. Den Mas? Piye, Mas? Aku wis bayang kene dadi bojomu nek wong ana duwe untung ngono kuwi lho, piye ngono lho. Ngene ya minten wis kowe aja rembukan perkara kuwi saiki ngene wae kowe antarane karo aku saiki urip kekancan wae aku moh maksud terus karepmu aku pengen dadi bojone jenengan bobok satu kasur tunggal sekasur ngono kae lho kasure siji wis kowe pentas sing apik aku tak ngawasi kono
Lah ngapa iki? Wah, mun nek bojone teko nggo ya mahan. Ngosak-ngosakno. Sondang. Megah aku nek. Ala, Pak. Wis kowe santai wae kowe. Ono tak alasane kono. Marai aku rene to kok sak wayah-wayah teko mencolot. Bojoku koyo banaspati nang. Wonge streaming lho. Tenang. Wonge streaming kok masamu ora kok. Wis. Ora imu dadi elek to. Elek e, Pak. Iki demi keselamatanku lho, Pak iki. Aku ora iso nanggung ah. Nek takoni sing ngakon mbahne. Den Mas, ora rono-rono to. Rene to, rene. Wis pinten. Aja nganti gedowo-dowo ya ngoten iki. Iki suwak gedowo-dowo. Aku seneng sing dawa. Ngono lho, rene. Yo seneng sing dawa ning Pak obate. Aku ora iso ngene. Ya wis nek ora iso ya ora usah kok. Nek iso di. Primoten Mas purun nggih. Gelem yo. Ora minten. Mbok gelem. Aja rono-rono to aku nek nyemplung aku melu nyemplung rono lho. Nek kene wae. Tene. Terus. Piye to karepmu piye nek aku wis sesandingan karo kowe to piye? Lah ya aku rak ya seneng banget to ya. Ya mah aku munggah iki. Sapa? Feelingku ki liwat Cina mati. Ya jungkel Pak mung ya mah 75. Omong 75 kok metu Cina mati. Ha teneh melorot. Ya melorot jungkel. Kowe arep ngopo minggu? Rasa aja ngono. Eling iki. Wani mati kowe ya. Aja rono-rono ta Den Mas, pokene wae lho. Nang kene iki anget, nang kene anget, nek rono-rono adem. Asine Den. Umpama ora ana apa? Ora ana apa? Swara sing ngeng-ngeng ngono aman. Mbok nasah dirungokke. Kowe kuping kurung budek e. Lah yo anggap wae kowe iki wong liwat ning ora sah dadak mbayangke sing nang omah ngono lho. Nek sing nang omah mbok bayangke lah terus aku piye? Wong sing ana nang ngarepan ya kaya ngene kok ya tok tolak iki nang goblok. Asline aku ki bodho. Asline bodho umpama lho ki umpama. Umpama piye? Umpama nek umpama apa? Sik to tak omong. Ya, ki omong. Umpama apa? Pomo sliramu sekali. Ora tenanan to, besan aku meneng wae ana le omong umpama apa? Aja dinteni menten. Lek ku mlayu nggo Yamaha 75 banter banget. Kapan
olehmu. Den Mas, piye? Wirone tak benake nggih. Wis rasa. Kok tak benake iki? Niki wirone sampun rusak, kok ya sapa ta sing miru mau iki mbok tak benake kene? Aja ya ngoten. Aja. Lah iki menapa lho? Menika rusak, Den Mas. Ya dasare elek rusak wis. Wis tak kempit kok. Lah kok malah sing ngempit sing kono iki piye ta? Ora wis ora ketokne. Jajal nek ngempit kene iki mlaku cepet. Iya ra iso. Lah yo kok dadak rek-rek ngempit apa ora lara apa piye dikempit? Linu. Mung linu. Aja yo minten aku ra iso nampa katresnanmu. Wis turun jaba sesuk-sesuk. Arina. Turun nang isor wit ngarep omahe. Isih nandang Jawa jingkrung. Iki mesti wae. Kowe kena dijagake to. Panjenengan nek kalih kula bubuke ten kasur babut. Modal. Tek mboten nggih bubuk ten nggen pupu kula. Purun ta Den Mas? Iri. Den Mas lho ora ngono kuwi mbok ora usah jual mahal ngono. Eh ora tok turak tarik kuwi kuwi ora koloran. Ora koloran tenan. Tak ndelok nek ora koloran. Aku ra stagenan lho. Oh berarti gampang? Ah. Mengko nggari diudari sepisan ngono wis dadi ya. Ora nganggo ndelok ta? Wis ora rene ta Ting. Ting sapa? Ten kok Ting. Ora. Kowe jare nekat banget aku diplotroke tenan ciloko ya. Aku ra stagenan iki. Yen wis madang. Arena. Enggal ratri. Den Mas. Iya, ini nyedak. Ada porene tangane lho, anteng. Aku tak ndemok nggih. Oh, ndemok ana mung ndemok tok ra apa. Mong sliramu. Rasane pripun, Den Mas? Dek. Dek. Iki deg-degan tenan lho. Sapa? Iki. Wedi. Ayo ben ayo. Kok dia mahane teko tenan opo piye? Ngene. Wedi nek dhewe lho, Din. Oh. Opo piye? Cakar. Udal calingkung bareng. Ha iki opo ning arepe ya? Mong sliramu. Ambo ora ditemak-temok wae to. Wah, ngene-ngene terus lho. Ya ngene. Ana apane to? Apa? Iki nek nganti ana ulane apa kok? Ana ulane sawo. Duwe ula? Duwe. Ulane buntut tak. Ya tergantung delok-delok suasanane. Aku sesuk ndelok ulane ya. Oleh. Oleh? Oleh. Saiki wae. Wus. Aku silak pengen lho. Selak pengen oleh ya. Selak pengen. Ya ora neng kene. Lah nang endi? Neng Gunung Mungker kene ya. Ya ya. Ayo. Neng Gunung Mungker ora wis sepi ya. Lah ya ayo. Kok apal men to kowe, Ndok? Lho, kelowong kene lho, Pak. Tanah liya. Kaya bolot coba kebon. Teras nani lahir
langsung ya. Dadi. Lah iki ngapa? Wis kuwi engko dinengke wae rak. Ajar dhewe wis. Joget oleh Pak aku nggo. Aku edan kok dadi. Oh entuk joget bebas kaya. Nggo. Apa kuwi nambani rasane gelon. Oh iya. Lah piye? Arep ngapa? Arep joget wis ngono wae to. Oh iya. Oke. Men sisan sesuk ki lawange men ling ancing sing rapet ngomah sisan. Wis. Sisan tekatan ya to. Wis siap tenan, wis siap. Siap. Iya, jos. Wong lanang ya ngono kuwi. Tadi semangat banget loh. Piye nek kon joget kok lek semangate ra umum mau tak wong aku gelem nekat lho iki. Wah, kowe arep nekat? Gelem. Ya aku ya nekat kabeh nekat. Sik, sabar nek kowe nekat. Lah ya piye? Kok ora sida? Aku wae sing nekat kowe ora usah. Terus ora dadi no? Ngarep ngarep joget sisan sesuk-esuk ki tekan ngomah tapuk parut aku. Lambangane nang omah ditapuk parut mbok karo aku wae tak tapuk. Ora nganggo parut wis. Ora kualik. Ora nganggo parut. Kok ora kualik piye ta? Ora kualik. Maksudnya piye? Hei. Hei, gak nembak gak tuntun sisan. Kuwi maksudnya apa? Rasa ditakokke maksude. Raja tak gak nembang to. Perkara nggon puk tinapuk mau wis dicupet semene. Eh, kok ndak puk tinapuk? Dadi. Yo. Dadi mangatikan. Karuan wani lho ngono kuwi. Kok engko kowe gek kerawuhan to. Kerawuhan danyange ndang sarine. Eh, kok terakhir mah tung gentak gentung. Eh, ini ngapa? Lepas kok toprakan ya. Piye? Piye? Saya to. Kuwi tanda apa? Ayo ngono. Yeah. Dansa ya, dansa karo aku ya. Dansa. Oh, iki pinter iki ratu dansa lho. Apa iya? Ratu dansa. Dansa sae. Sae. Sabda pandita. Iya. Nafas entek. Bisa.
Anda nang nek mun nek crito aku gogoh iwak saka ujung. Tapi wis nek perkara gogoh pinter apa? Iya. Nek perkara pinter gogohi, Pak. Kowe jare tak gogohi piye? Nah niki. Padake wayang golek wae gogohi. Mumpung aku ki gelem nekat-nekatan. Aku kudu wayang golek sing mbok tak gogohi ngene-ngene ra iso ya. Lah jare kowe pengen buktekke lah aku gogoh. Aku tak ngerti lek mung gogoh ae. Nek percaya arep buktekke kowe turu aku niki tak gogohi. Edan. Wis. Iki tok eh. Iki ngomah wis ngombe pil apa-apa lho iki. Sisan paramek samplek men dintek. Wis saking lirakan ngambut terus. Omong. Satu kali lagi, heeh, masih kemat. Masih. Siap, yuk. Ya, siap. Mumpung disusul Pak Trilu. Iya, mangga. Tetili wong mundur-mundur ngono kok. Ana sing nyandel iki apa to, Mam? Hah? Endes. Katen ku apa kok ana sing nyandel nang kene iki? Bulane ndasmu to. Es kesel deh, wis mulai kesel. Es ge ngombe, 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 ngombe. Ngombe bareng ngombe terus ngalamun kingko. Bayang ke sesuk nek menah nyepaki wayang wis ora bener mesti meneng. Saya esuk saya ndredeg, saya ndredeg, saya ndredeg. Enggak de bodali dek ngadeg ning tengah-tengah ngono iki. Bali ora ndo. Ketok ya aku wis ora iso. Sabda Pandita Rata Nuwun Mbak Tati Lestari Andayani. Oh nggih matur nuwun. Tak wandah. Ora sak jalukku tak kei. Ku nek njaluk kene juga selawe, yakin. Selawe lumayan lho nggo tut. Lumayan lho, raine rak karo kalkulator to kene ini. Eh nggo tuku helm entuk lho nggo. Panus maning jajaran kertane bawane blek anake.